Jos. As. Pikir awas. Oh. Ayo le. Sing alon-alon yo ger. Awas. Yo. Saya. Pikir. Oh. Oh. Yok. Ayo ger bagus. Sing ati-ati ger anggone ngayahi pakaryan wonten ing dalu punika. Wonten tari rampok singa garong lan uga kala sing gugur man. Yo iki man, yo iki le. Oi. Oh. Hop. Yo. Lah. Pikir, awas. Anak-anak pikir, kepecut, awas. Pikir. Loh. Cewek, lah. Ayo. Oh. Ayo Kirgus sing hati-hati cah bagus. Bocorane. Leno kamu bakal tak sebrake dadamu, Mbak. Ayo. Usah. Usah. Yo. Siji bloko siji diaturke man olah kaprigelaning dening satriya. Turaka Jaya man. So. Ayo lek Garyon Dion. Pikir. Mas ya. Ayo. Alon wae ya. Yuk. Sing sayuk sarta sing rukun, Ger. Setunggal bawa satunggal kaya mangkene satriya ning nagri. Wah. Kaya mangkene ger kaya mangkene otot balungku kaku kabeh man. Wah. Pancen kesit-kesit lan uga prigel-prigel nggih. Iki ngono mari dijamoni kok nggih. Jamune apa men? Jamune STMJ. Lah. Sing sayuk dikepenake budale prawadya bala anite turangga gebyar busanane soreke batarupa arek sugumara saya kita ditulada tamtama turangga jaya ayo lho Dion Lenggat lenggut sing lenggat lenggut sesarekan kalian bagus ger. Ayo lho Pak Mukaji sesarengan Bapak Sulaiman
busanane surake boto rupa arek sruku muro sayekti dadya tulodo tamtama makote yudha sing sayo Anggara Audio matur sembah nuwun lan ugi kanca-kanca bolong ngopi tulung agung ser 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 Piye to Dik? Ayo ngadeg-ngadeg. Wah ya. Sing hati-hati ger, awas keplese. Dalan ayo Duk saking cumene nek joget biasa. Mbah Mudin ana apa wong ayu tulungi kepriye Kula boten srata abang ditinggal lunga. kek sing ninggal ya sapa to Nduk dalem kah ayu dalem kaneng apa Ati niki megap-megap kaya dirancap. Babote alah neng apa aku neng kene nang mriki wis neng kene iki lho Nduk ati kula ambah kok malah bubrah. Babote ditempake karo sapa kula pun deg-degan ora karuan pada sasasi namun kula apa kowe mati geni sabulan piye kula cirakan banten mangan sekat nanging kula mangan kuwi jenenge mrokok ayu kawan minggu mati kaya setan hati saya bingung anane kampung
Goyangane wong bagus. Mbah Modine ndi iki Mbah Modine? Owe owe owe. Boten srata amung ditinggal lunga. Damatin aku ra kuat. Ati niki menggap-menggap kaya dirancap. Damatin bagendang riki. Ayo aku mrene. Ati kula ambah-ambah kok malah-malah bubrah. Dengan orang karuan pada sasasi zaman bulan ini sakit turun pun sebulan dah makin kuat tirakat bukan mangan segenang pulau mangan roti Apa sliramu poso? Yo. So. Asik. Oh, ah. Adik goyang. Asik. Adik goyang. Asik. Ayo. Rona tipuke, Gus. Awalannya. Hosa. Hae. Hao. Hoa. Tup. Yep. Hao. Yo. So. Up. Rada mepet wae panggunge rada sempit ya. Os. Katon gumuruh angleger wonten sajroning alun-alun Turangga Jaya. Lenggih budhaling Prabu Kalasrenggi. Mas. Mula padha sing ati-ati nggih para satriya-satriya pinilih lan uga satriya-satriya pinunggul. Jas.
aja gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan rekan gawe lilalan legowo kanggo mulyane negara siji loro telu papat maju papat papat diulang-ulang rampunge ulupis untuk baris ulupis untuk baris ulupis untuk baris ulupis untuk baris katon tarik bebarisane ulupis untuk baris kakang gembusana petak kadyadene kuntul manembo sing kae bakal dadi pepalange ingsun coba tak waspadake siji-siji maju ya wah coba maju yen pancen darbe watak satriya ayo prang tanding lawan Prabu Kalasrenggi us aja mung siji bareng wae mung ora bakal mundur kanca ngayahi karyane raja kene gunung tandang gawe saya rukun bebarengan karo kancane lilalan legowo kanggo mulyane negara siji telu lima enam pitu wolu ulang KTP enggal rampunge ulupis kuntul baris ulupis kuntul baris ulupis kuntul baris ulupis kuntul baris sing dhisik dhewe dia ayo coba yen panjang kowe wani siji-siji bakal tak rujak sikilmu lan uga tak belah dadamu op osa hey op Kalasrenggi aja kakian sesukar lan uga kakian ngomong arep boyong dinding sewi saka langit wo iki adepana bentenge nagari bentenge Turangga Jaya kira ora bakal mundur sak jangkeh yen durung tanding lawan sliramu Ya iki coba maju nger wis rasa gatel kabeh iki sakjroning awakku woi apa iki sing tak dhisike yo jebul kaya mangene ora kena nggo sembranan iki kowe wanine kroyok ade ayo to ayo hey ho hey ho ayo yon dion sing ati-ati leno pangendamu iki kok tak serongkot Sira wani-wani karo Prabu Kalasrenggi kowe. Aja minggir kowe. Maju. Oi, lila iki kowe.
Oh, seplah. Oe. Salah. Ora mundur wae, entek kepalamu. Wes. Ayo. Ocorane. Ayo. Ayo. Ayo iki son. Iki son. Ayo. Son. Ayo ono wet. Woi, Edan. mati dening aku kowe. La. Oh. Aku ra nglimakake yen kancaku kok wilara kaya manggene. Iya. He. Os. Baik. Alah. Ayo. Baik. Woi. Maju. Cok mikir-mikir. Wah. Ayo. Tuh. Baik. Ayo. Aja kaya wae. Ayo. Iki rasane digegerku banyak tato. H-O. H-O-A. H-O. H-O. A. Bergoyang bersama Turabojoyo dan juga konco-konco bolong ngopi untuk semuanya pada malam hari ini. Konco Lektik Anggara Audio Asoy H-O H-A Jos tanpa mikir ya kene rasa kroncongan muntar watenge rasa klisian saya kepingin bae nikmati sego pate gawang blendreng tari tempe sawur sambel mlandingan trasi deli tumpang kulup godhong kates lembaran dipangan esok matuk lemangan sinambi ngantuk dipangan bengi nyeni sego pate ora maria anake wong Gus Aduh yo ayo aku aja lho aku gak melu aduh iya bocah bocah kurang ajar aku yo digepuki yo aja lho cah tak ngedi ngono ya gosong aduh lara aduh iki lho bengkarokane metu ya Tirawasa Sanongir yen kau mau kalau sergi kok keroyok bocah enem aku ya ora trimo lho ayo coba maju iki lho Kucing Chandra Mawa bos ayo kucing kucing aku wedi tak minggir ini ayo meong ada kucing sadar ini ya
bocah moko minggir. Dik Rompi Dik Rio. Ayo. Hei. Ya iki lho. adalah loh. Ayo Putra. Maju. Ayo. Kabio bareng kene atiku woe. Adalah menungso. Ayo. Ya siji ya. Hei. Oh tak cokot sikilmu abuh. Ikut. Oh. Ayo. Salah, ayo. Kok. Ayo, aklo. Ngombe. Ayo to, ijek bantek to. Banyu bening. Ayo. Ora tegas. Banyu bening deh Bang. Ayo. Adalah. Baik. Gila. Ayo. Halimau. Halimau nih hancur. Gini. Aduh. Ini coba maju. Hei. Ayo nih. Bakar. Hop. Sarungan moto beling. Ayo. Besar. Ayo. Sing hati-hati. Iki lho napane gamu lho, Ger. Ayo. Bakal tak semplah lan uga tak rucang. Daging sarta balungmu. Baik. Iyo. Baik. Opo? Berat. Ayo. Sing durung sapa iki? Alah, sing durung sapa iki? Maju. Ayo maju. Lok. Up.
Anggara lho. Woi. Wow. Iya. Ayo Pi. Wajai Rompi. Ya. Gus, lo tanding kamu Gus. Geruk Gus. Oi, bagus. Ya. Up. Tengah. Us. Ya. Awas. Ayo. Larang. YouTuber jadi. Awas yo. Hei. Mas Agus, matur nuwun Bapak-Ibu. Mboten ringgitan nggih. Ayo lho. Eno iki tampangana karo petuk. Aduh. Ya, ayo men. Aduh. So. Ojarane, weh. Walah bagus, walah. Ayo. Ojo ijeni-ijeni piyu bareng kane-kanemu wae. Ayo. Iki lho, cekelin. Yo. Awet.
Wes. Sopo iki? Wih. Wah. Teh. Ah, teh. Ayo. Wah, sembah timbang. Wah. Ongit. Oh, orang kroto, ya kroto. Ayo. Sampeyan kaya Bonjolo. Wah. Ah. Iki ning omahe wong. Ayo. Ya. Hati-hati. Sing ngedram sapa lho Pak Sutris? Manise. Ayo Vin, ayo Vin. Sing tukang gaji luas sipatan mure ora kleru Yo dhuwur katon manggut wong sing ngisor mripate kok kiar samar yen lilipan awuning kayu gone makarya mulai kacukupan saking kula warga Brias. Ayo. Bagus Muhammad. Bagus. Anu, giginya lebam. Bagus gigi tebal 7. Bagus EPP Mas, main beji Mas. Nyawat kae. Suasu, bagus dacok. bujang kenong Asik. mencolot medong krong merahnya kakak kendangane ngaplak ketipu ngarut tong sompret calon
padha ngunus pedang karo numpak jaran kepang topeng reges nyenges jegeges kain uli kepes kepes lolo kain jaranan sifat metu gaweku. Kene mbah. Oh. Aku. Wah.
Good.